Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi ning dalan iki yo man, iki apene mulih ning Banyuwangi iki man. Iki nyekat bis iki ning Bagus terne karo Serok. Babat tebu to ora panen tebu, babat tebu. Beli apa ndak cantik? Hah? Apa nak? Kecil luai gitu loh man. Kayak ampet gitu loh man. Kece, naik. Dablek iki lho men arek iki kan. Wis mangkat iki lho. Ayo, ayo. Tinggal engko. Ceh. Iya, peluangnya. Ojo. Oh, ojo nak. Siapa nak? Siapa? Tiba engko. Besar iki. Aku kesel ngetok sih. Enggak mau dan enggak mau. Cepak cepak jedar. Cepak cepak jedar. Pak cepak cepak jedar. Cepak cepak jedar. Cepak cepak jedar. Cepak cepak jedar. Cepak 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 jedar. Cepak cepak jedar. Jajan joget iki lho menarik. Tuh, kot. Ya Allah men aku mabuk iki lho men teler aku men. Aku wis gak mampu men udah ning jajak men aku tekan lemor iki men yo tak nuduk ning iki supir iki aku teler aku aku mandek ning masjid iki man ning ngarepe kantor camat iki man adep-adepan karo kantor camat aku ngloso ning kene man ayo mbambu aku wis gak betah tenan iki man utang kuliah munek-munek iki aku mari nyileh nganu iki momen nyileh HP ini bakal cilok ngarepan kono mau man telepon mbakku man kok ya pas ngono dataku entek lho man beh jan tambah kaya ceritane kini sinetron Indosiar ki lho man sing judule berkelana mencari tempat tinggal lho man
iki macet ning Komiter iki nek montor goleng lho, Mas. Montor truk gedhe ngono ki goleng kayu goleng. Adine iki yo antri pirang-pirang nek setengah jaman lebih. Ya duwe segok tapi jam 5 isuk hak kolu. Wong ning pinggir jalan dadak. Lu Pak Bos gak iso ngono nduk. Iya nduk. Oh, buka. Udah tak apa nih. Ini loh, Mbak Cika. Nyapa ditutup nih iki? Ya kamu tutup nih nyapa to, Mas? Lah yo Bu. Ki jingakne to. Yo ora digemet kuwe. Waras ya. Arek teko arek iki wisan iki ning Doringin iki lho, Man. Iki nang mbakku iki, Man. Iki aku lagi anek ning omahe mbakku ya, Man. Iki mbakku tunggalku iki, Man. Loro kan aku karo mbakku. Iki anek Doringin. Ceritane aku mau kan balik to, Man. Balik iki mau iki aku mudhun ning Glemor, mabuk mandek ning ngarepe masjid. Dadi kan mandek tekan jajak, iki mau aku mandek ning ngarepe masjid ning Glemor. Dadi aku mabuk, Man. Urung tekan jajak, aku teler. Terus aku nyusul mbakku. Duduk nak. Iki mbakku iki, Man, mbakku tersayang iki, Man. Iki kok masuk ning YouTube, Mbak, iki kok. Mbak, Ya nduk, cantik, Man, cantik. Iki ceritane kepanasan jejemu iki urung adus lho, sampai jam 5 isuk sampai saiki urung adus. Terakhir tangi turu langsung tak nganu. Langsung tak apa? Langsung tak jak berangkat jam 5 isuk iki mau. bisa ya. Dadine aku iki mampir sik nang omahe mbakku, Man. Dadine iki sesuk aku mulih ning Sarongan nang omahe ibuku. Aku nginep suwengi ning kene, Man. Iki lho, Man, iki anake mbakku iki, Man. Iki cantik dhewe iki, Man. Mbak Amel jenenge. Iki ceweknya ini irungnya itu loh, Man. Irungnya itu loh, Man. Tinggi sekali hidungnya, Man. Iki keluargane mbakku iki, Man. Jejek, arek iki uwer iki lho, Man. Jejek. Aku lek wajam gak wajam. Tenang gak lali. Tapi jeneng iki.
Jatuh, Je. Je. Iki menggeh-menggeh iki lho man, sesek iki wonge man. Batuk jo. Sesek men. Itu Fitri, dodolan. Dodolan nganu areke dodol panganan. Yo Fitri kan ning online makanya. Ning Shopee iki dulure ngono. Heeh, tapi dhek sing melok-melok nganu. Iki mas-mase ora telepon. Yo anu kangen telepon. Ceritanya aku ki mau ki mabuk man. Anggite kan mudhun tekan jajak to man. Aku mudhun tekan Glamor, tak kon ngedukne ning supire ki mau. Tak kon ngedukne. Ngarepe masjid, pokoke aku ndekno ning masjid, Pak. Aku ngomong ngono man. Munak wetengku ki man. Kudu mutah jaran. Kan berangkatnya jam 5 isuk to man. Anggite masih iki mau disusul tekan jajak, nduk tak susul kon jajak. Yo ngono. Berhubung wetengku gak kisenan, gak kelebon apa-apa to, cuma kelebon roti to. Oh, mau tuku sih mandek ning Tawangalon tuku gorengan 7.000, tapi tak pangan saithik goran. Kan wis peloh nang kene men wis adem wis gak enak lah. Lagi ganjel weteng tok. Tadi nek mau iki kosong wetengku iki, gak kuat aku wis tak tutuk nek sampe teko sanggar gak ke sanggar. Tak tutuk nek sampe kon jajak gak iso aku man. Wis munek salah jeje ki wis mlayu teko ndi-ndi lah man. Salah ngopeni weteng munek jeje gak nek jeje ki mlayu ya man. Dilalai ki ya man. Mau ki teko kumitir ki ya man. Iku ki macet enek sak jaman sekitaran sak jaman lah. Tempo niki enek motor truk iki goleng man nggawa kayu. Dene aku mau mandek iki mandek ngarepe masjid ya man. Untunge iki dilalai ya. Mandek ngarepe masjid iki mau dilalai iki. Si paketan ki semua ki isik lho man. Bahasan teko mandek teko masjid ki kok paketanku ki tompes man. Entek. Dadi aku gak iso ngubungi sapa-sapa to, wis mbambung kala man. Dilalai ki enek bakul cilok to dodol ning ngarepe masjid ki mau tak silip. HP terus aku telepon mbakku terusan man, telepon mbakku. Ki mau. Terus dilalai kersane ngalapisan masku ki sik ning sawah lho man. Dadi aku yo ngonteni suwi ning masjid iki mau. Duduk ning masjid lah, ning sampinge masjid iki mau kan enek kaya tempate kangge operator ngono ki tapi gak digawe. Tak turun-turun ning kono man. Aku glosoan kaya wong mbambung kala man. Sing golek rosokan mbambung. Sing kaya wong tukang golek nganu ngono kae. Suka mbambung lah. Glowosan jiwasne wong-wong ngono ya lah. Bodo amat aku penting aku iso ngloso. Ape tak tutuk sampe tekan jajak wis gak betah pisan. Munek-munek taman. Kan wetengku kan perih, ora kelebon apa-apa ketisuk to. Gak kelebon sego maksude. Tak turun-turun iki mau rodok penakan lah. Terus iki mau rodok penakan to man. Terus aku mau tuku cilok, yo ning bakul cilok iki mau tak tuku 10.000 to man. Terus tak pamit jeje. Jeje ki yo luwe lho man sampai jam 1:30 awan to. Entar ya mangkat jam 5 isuk mau, hati ini kurang mangan apa-apa areke. Tak dulang telap-telap mbek aku man. Ya terus ki mau tak leboni cilok ki mau rodok mendingan. Terus mari mam cilok iki mau terus dilungkasno mobile mbakku teko lho man. Teko disusul karo masku karo mbakku ki mau. Dadi terus masku matur nuwun bakul cilok disili. HP-ne karo paketan iki mau man. Kadang aku nyilih sapa njajali. Oke ya man. Aku bengi iki sik nginep ning omahe mbakku, ora mulih langsung ning sarongan. Sik sesuk lah. Saiki sik temu kangen karo mbakku, karo masku, karo ponak aku ning kene nginep suwengi ning kene. Baru sesuk baru aku ngulo ning sarongan, ning sumber wungu, ning tanah kelahiranku.
jumpa karo orang tua karo anak-anakku loh man. Saiki nginep kene dhisik sewengi. Oke teman-teman, sampai ketemu lagi besok ya. Besok aku mau ke Sarongan, Sumber Wungu, di tempatnya orang tuaku. Oke, sampai ketemu lagi besok ya. Assalamualaikum.